Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ono sahabat nyuwun pitutur marang Kanjeng Nabi pilihan, Nabi pilihan. Kanjeng Nabi banjur dawuh, ojo nesunan ojo cengkelan. Kanjeng Nabi banjur dawuh, ojo nesunan ojo cengkelan. Koyo-koyo dawuh sepele, nanging dateke akibat kang gede, akibat kang gede. Bisa ngrusak rumah tanggane, mrembet-mrembet nang masyarakate. Bisa ngrusak rumah tanggane, mrembet-mrembet nang masyarakate. Elingo yen sira nesu, ora tambah ganteng, ora tambah ayu, ora tambah ayu. Ngadep ono ngarepe kaca, wajah merengut rupane olo. Ngadep ono ngarepe kaca, wajah merengut rupane olo. Lisan menengo tangan dipondo, nalikane waktu nesu iro, waktu nesu iro. Sebab lisan bisa ngucap olo, tangan obah bisa ngrusak no. Sebab lisan bisa ngucap olo, tangan obah bisa ngrusak no. Nesu iku saking setan, setan ginawe saking geni, saking geni. Moco ta'awuz nuli wudu, supaya ne mari le nesu. Moco ta'awuz nuli wudu, supaya ne mari le nesu. Wong kang bisa ngeker nafsune, rikolo nesu teko nang dewe, teko nang dewe. Iku tondo marang takwane, suwarga dadi panggonane. Iku tondo marang takwane, suwarga dadi panggonane. Salah siji tanda takwane, bisa ngempet nafsu amarai, lan gampang oleh ngapurane marang wong kang akeh lupute. Lan gampang oleh ngapurane marang wong kang akeh lupute.